Iya. Aku tak takon karo awakmu tol. Takon apa apenan kowe? Saka Troso nganti tekan desa Mbake kene iki mau ana acara apa? Lho, kowe ora ngerti no? Lho ngerti kok. Lah iya, mulakno ta. Lah kowe iki sing wong enom, aku wong tuwa kan ora lalinan. Lah tekan. Mau ya wis dikandani karo dhewe lah karepe ya. Ngene lho, anu Bang. Nah, piye? Dino iki ku Padore bukan. Busuripa iku nganu. Piye? Nyunatno. Nyunatno take. Nyunat sapa? Nyunatno iku Naila. Naila. Lho, Naila wedok kok disunatno. Lah masamu wong lanang tokno sing sunat iku no. Kalau bocah wedok ya disunati. Lah, nek wong wedok ku malah sunate ping pindho. No. Heeh. Drang. Nek wong lanang Nek wong lanang kan sepisan. Tapi wani ping pindho. ya mantek malan kok. Entek. Malah Entek. mana apa kowe? Lah iya. Barbar, lebar. Nah, Dino iki sing bener. awake dhewe iku ditekakno ngomrene karo Bu Suripa. Heeh. Kanggo nyekseni Heeh. nek jaman semono Heeh. Pak Suyat kan duwe ujar. Pak Suyat ta? Pak Suyat tak Bu Suyat. Ora, Pak Suyat wis almarhum. Heeh. Oh, Bu Suripa. Bu Suripa iku kepengin nekakno besok Ailir. kapan nek sing jenenge Naila Cahyani iki dadi manten. Heeh. Tanggapno reok konggone Pak Salam Heeh. teko Troso. Ngono. Sono aku. Aku sono tapi tipis. Tipis bae. Ya ora ngono. Bari iki Pak Ilir. Kalau Mas Soleh sak keluarga karo bisa tadi. Pak Ilir terus gondrong. Urute. Si Tiana. Aja kelewat ta, Drong. Ah, Mas Soleh sak keluarga. Iki tak ombe, Karo Bu Mustiana, Leo mau Bikene sapa? Permayem. Amin. Ngomong putrane temekane iki mau jawab silating promo. Promo tegesin dari bojo. Bojo. Ngono. Bro, Jadi ya sapa Mbak Naila dino sesuk ya. besok. Jawab dari promo karo Mas Riko. Adi satu serai. Ngono berarti ujare Bu Suripa. Urute. Drong iki bar tak tegal lho. Dari sana dulu Kene Pak Dewa lho. Sing unek-uneke utawa ucapane Suripa dhisik. Lho, awake dhewe kari ndongakno wae anggone gajah Bapak Soleh sak keluarga dina bengi nganti Sampeyan Pak Ilir, sithik lah. Selamat ora ana alangan apa-apa ya. Amin. Betul. Terpene dongane karo kemanten loro ya, Bang. Heeh. Muga-muga dadi. mawadah Heeh. sakinah. Heeh. Aku neh iku. Paringi Aku tak omongan. tegak tak sakene. Cetak gondrong ya. Gondrong melayu kok. Lho saya gelterne ngidungan kok. Ora. Sarapan so Pak Ilir. Ah, Dilan oh, ono pamit mulih. Lah iki kemantene. Iki ngantene. Nela iku, fotoku iku, Fotoku foto. Aku wis mendem Pak Ilir. Aku wis mendem. Dhewe iki ora Aku mikirku Pak Dewa mana moro. Ono kancane karo Moro aku rojimu tajak. Lah sing bareng Langsung moro. Manggone nek pengen Ayo, ngerti. Ji, aku. Manggone ning alas Iya, kono lho. aku Bam. mencen. Alas Roban. Aras Aku obat. ono sampean. Gondol mayu. Ono Alas kae. Gondrong. Nah, Lho, gondrong. kowe ora urung ngerti Ono lah. lin, aku Wong ora ngerti. jarine. Lah iya Cen. Ya iki ning kene iki ning gone sapa? Gawate alas. Ayo. Nek iki peyok tradisional ya ora. Kayak antara Ora mek itu. Ora mek itu. Kok dene kok ora ngene mau Pak wis makno. Loh. Ini ya, Mbak. Aku ini terus terang, Pak. Ning kene ancen sing tak utama ancen Pak Peyok. Tapi nek kondisi ngono, Pak Ilir karo Saliki. Kanggo piandel. Ancen ngono. Sapa meneh? Ngono lho. Kondisinya koyo iki ancen kritis model iki. Ya wis awak dhewe sebagai dulur, sebagai muga-muga. Awak dhewe ndongakno. Sing apik-apik ora Pak Ilir. Ya, saka iki kasihate apa ta? Iki kasiate. Tak ibaratno ya, Bang. Dia kena ning gunung iso duduk. Ndak nutuke. Iso Ning asal. joloke. Saka Ning Jawa apa ora iso. Wah, mati aku. Oh, ngono. Ayo posisi aku nek terus piye ta Pak Ilir?
Oh, iki sing jenenge sangut karo Aku putih. perkara seni Ibaratnya ditambah tradisional. gunung bisa Merah. cukup. Goblok. Seni tradisional asli ya. Tayo. Empra main nang Iya. Anggo anakku sini. Ayo cucuke iki. Sini tari. Pasar iki yang di pasar ono ora. Iya. Ora lah sing duwe sapa? Pak, aku tak dukung. Nganu eka budaya. Kita Sing duwe berarti pasaran. guri-guri Eh, betul ora. Ayo, ini ono sini tari. Anak Nek lemes ngene ora iso atas. Lah iya. Ate kiri-kiri ngene deh. Sekolah wangi sih, Pak. Lah iki lagi bisa mengkene. Bola. Ayo. Wis saiki ngene ya, Dong. Piye? Ojo suwen. Sedurunge sing bareng medun ana ing daerah Batik kene ayo padha dicawis-cawisi. Dicawisi ngombe. Dicawisi banyu kang resik minangka kanggo unjuane Soparo. Sepisan kaping pindho, cawis ana kosok kang resik. Minangka kanggo persebanane Singobaro mbok menawa dhewe iki rumangsa saya. Anggone temeka medun saka ing daerah Batik alit kene. Oh ngono. Ya wis ayo anu Bang, ora usah kesuwen. Ayo ndang juga. Aku prak doyan ngombe. Janur kuning. Jangan kuning Para sepuluh. pemuda, tumbuke keprok sing rame tekani Singobaro. Yo. Yo. Hati-hati ya Bang. Iya dong. Zaman no melir ya. Zaman no ngerejo ditelat gondong.
Ya, sih lo.